Ini arjenku. Nyingkar. Nyingkur. Wiwi. Tane. Nyingkar. Biasanya ini sampai nih. Lingsem jen ke lingan lelapahan kangka buri monggo jeng ayo diteruske wong karek sak padha sidik e kok. Lah biasanya sing dibuntut iki wong lanang. Lah aku kan pengen buntutin yang buri kok. Nano nano. Mangga. Ayo di aku ngerti gak ker. Apa? Nano nano. Nano nano nono eno no. Nano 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 nano. Cari dibingi anu. Nano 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 nano. Mangga. Oke apa? Ayo kok coba ya nih. Loh. Loh aku kan kan. Titik titik nanane. Kubuk aspal lelam pahan neng kubuk aspal iki mau kok ngopo to kok langsung nyekrile kok beda lah iya lah mangkane iku ning kubuk iki lah biasane wong titik-titik ana ing kubuk aspal. Lah yo iso ngono. Ayo iso. Ais aku titik-titik. Monggo Kang Mas ndang diceplakno. Yang lewat
iki ana saweran rokok suka.